Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Innal hamdalillah nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruh wa na'udzu billahi min shururi anfusina wa min sayyiati a'malina. May yahdihillahu fala mudilla lahu wa may yudlil fala hadiya lahu. Asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarika lahu wa asyhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu la nabiyya ba'da. Allahumma shalli wa sallim wa barik ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Amma ba'du. Para bapak, para ibu sedaya ingkang kula hormati, alhamdulillah wonten ing enjang punika kita dipun paringi kali Gusti Allah nikmat iman, nikmat Islam, ugi nikmat kesehatan. Mugi-mugi mawon sedaya nikmat menika kita saged agem ibadah lan patos ilmu dumateng Gusti Allah. Para bapak ibu sedaya ingkang kula hormati, panjenengan kita sedaya niati tolabul ilmi, patos ilmu. Tiyang ingkang patos ilmu setunggal bab mawon, setunggal ilmu mawon niku sami kalih panjenengan nika salat 1000 rakaat. Panjenengan patos ilmu setunggal bab niku sami kalih panjenengan salat 1000 rakaat. 1000 rakaat menika kathah nggih Bu. Menawi setunggal dinten menika 100 rakaat mawon pun keju-keju niku. Mangke ping 10 menang be 1000 niku tesih kalah kali panjenengan ingkang patos ilmu. Dados mulyanipun tiyang ingkang patos ilmu. Nggih para Bapak Ibu sekalian, kita mlebet surat Alam Nashrah ingkang wau dipun waos Kyai Darobi. Nggih. Monggo kita maos surat Al-Fatihah tumara tutubulah lajeng surat Alam Nashrah. Monggo kita dherekaken. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Ar-Rahmanir Rahim. Maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin. Raditu billahi rabba wa bil islami dina wa bi Muhammadin nabiyyan wa rasula. Rabbi zidni ilma warzuqni fahma. Amin. Bismillahirrahmanirrahim. Alam nashrah laka sadrak wa wada'na anka wizrak alladhi anqadha dhahrak wa rafa'na laka dhikrak fa inna ma'al usri yusra. Inna ma'al usri yusra. Fa idza faragta fansab wa ila rabbika
rabbika farghab. Shadaqallahul azim. Nggih. Para Bapak Ibu sedaya ingkang kula hormati, mlebet teng surah Al-Insyirah. Nggih. Naminipun Al-Insyirah napa saged ugi Alam Nashrah. Napa saged ugi surat An-Nashr. Nggih. Asy-Syarh. Terus naminipun setunggal Al-Insyirah. Yang kedua Asy-Syarh. Nomor 3 nipun Alam Nashrah biasanipun disebut mekaten. Wonten teng Al-Qur'an menika susunan urutan ingkang nomor 94 Makkiyah nggih, surat ingkang turun sasampunipun hijrah. Napa isinipun? Setunggal isinipun menika hiburan untuk Nabi Muhammad SAW dan kaum muslimin, Bapak Ibu sekalian. Terus wonten dipun hibur kali Gusti Allah. Mangke wonten latar belakangipun nggih. Lajeng ingkang angka kali napa mawon sedaya napa mawon sak sampunipun dilampahi mangke kedah nglampahi sak sampunipun menika kanthi sae. Napa kok ibadah napa damelan napa-napa mawon nika harus dilakukan dengan baik nggih. Imam sinten nika kesupe. Wonten teng kitab Asbabun Nuzul ngendika surat menika tepatipun wonten fa innamal usri yusra menika hiburan dumateng kaum muslimin ingkang mlebet Islam kala riyin menika ning piyambakipun menika saking tiyang miskin. Tiyang miskin ingkang sampun mlebet Islam menika diece kalih tiyang-tiyang kafir Quraisy ingkang sugih-sugih. Nah, ingkang sugih-sugih menika nyuwun ngapunten ingkang mlebet Islam kala rumiyin menika rak tiyang-tiyang ingkang mboten gadah. Nggih, kados Bilal menika rak budak. Ajeng Amr bin Yasir nggih. Menika nggih sami mboten gadah. Menika dipun ece. Oh, wong Islam ki miskin-miskin ngaten niki kinten-kinten makaten nggih. Lajeng turun fa inna ma'al usri yusra. Nggih. Nika. Kita mlebet ayat setunggal Bapak Ibu sekalian. Bismillahirrahmanirrahim. Alam nashrah laka sadrak. Alam apakah tidak nggih napa bukankah sami nggih nashrah kami Gusti Allah sudah melapangkan laka bagimu sadrak hatimu napa dadamu nggih. Kita pirsani Bapak Ibu sekalian. Kanjeng Nabi menika dipun ece dipun napa nggih dipun hina dikatakan sebagai orang gila, dikatakan sebagai tukang sihir. Anu nika kalih tiang-tiang kafir. Diece anu nika. Kita pirsani Bapak Ibu sekalian. Hati wonten teng bahasa Arab teng Al-Qur'an menika wonten sekawan. Kita tingali mangke kenapa Allah menyebutkan sadrak nyuwun ngapunten. Hati menika pripun gambaripun? Hati kok bunder nggih. Win tok-tok men hati ngaten mawon. Nggih. Nika hati ingkang paling luar menika disebut sadrun. Nggih. Biasanipun diartikan dada. Nggih. Tapi ingkang dimaksud dodom niku nggih hati nggih. Lapangkanlah dadamu. Nah, ngaten nika berarti lapangkanlah hatimu sebetulnya. Ngaten nggih. Nah, ngaten. Lajeng ingkang angka kali teng lebetipun nika ingkang disebut kolbun.
hati. Nggih, biasanya hati kan. Qalbun menika artosipun wolak-walik. Nggih. Esuk dele. Lah supaya ngaten nggih. Lajeng jerone malih menika ingkang disebut fuadun. Fuad. Hati nggih sami nggih. Lajeng paling lebet menika ingkang disebut sebagai lubun. Lubuk hati paling dalam. Nggih. Sodrun menika hati ning paling jaba dhewe. Nggih. Qalbun teng lebetipun tesih molak-malik. Nggih. Lajeng pun fuad menika sampun kiyat. Lubun menika saya kiyat malih. Nggih. Nggih, kita pirsani. Napa-napa mawon menawi mlebetipun dugi mriki niku saya sangat. Dugi jero piyambak niku paling bagus. Iman contonipun. Iman dilebetke kok naming temriki. Niku gampil obah-obah gitu. Wonten mie instan mangke dados kafir gitu. Wonten ngaten niku. Karena imannya cuma ada di kolbun, tidak sampai ke lubun. Kedahipun iman menika dugi mriki. Sampai ke sini jadi dikasih beasiswa untuk pindah agama mboten purun. Gitu. Diberi mie instan untuk pindah agama, beribadah ke tempat lain mboten purun menawi iman itu mergi. Saniki kita pirsani. Kanjeng Nabi menika dipun hina oleh orang-orang kafir menika mboten dilebetke dugi mriki. Naming tem mriki mawon piyambakipun menika. Cuma ada di luar. Tidak sampai masuk ke hati. Nek kita Bapak Ibu sekalian, wonten tiyang ngino kita, ada orang menghina kita. Oh Pak Jamal ki wong edan, misalnya ngaten pripun cobi. Dugi pundi cobi. misalipun. Nek olah-olah kula mawon. Ngaten. Biasanya sampai ke sini Bapak Ibu sekalian. Oh, ngomong kok kaya ngono tekan kapan wae tak. Nah, ngaten nika dugi mriki. Kedahipun nek olah-olah menika teng mriki mawon. Nah, dugi teng Jawi mawon. Sampai di luar saja, di luar hati. Pirsani. Kanjeng Nabi itu dihina, Kanjeng Nabi itu dicerca, tapi mboten dilebetke dugi lebet sangat Bapak Ibu sekalian. Cuma ada di luar. Cuma ada di luar. Alam nasyrah laka sadrak. Bukankah kami telah melapangkan untukmu dadamu. Dilapangkan kali Gusti Allah Bapak Ibu sekalian. Hati ingkang lapang menika, hati yang bisa menerima kebaikan dan hati yang bisa menerima keburukan. Segala kebaikan itu diterima oleh piyambakipun menika hati yang lapang. Kita nika kadang kala sumpek. Sumpek karena hati kita itu enggak bersih. Hati kita ini kan mboten bersih. Tidak bisa menerima kebaikan. Wonten tiyang ingkang ngandani, nek kaya ngono ki mboten sae. Oh iya nek aku yo ngene iki. Nah, ngoten sing ngaten niku Bapak Ibu tidak mau menerima kebaikan. Nah, ngaten niku ingkang mari sumpek. Nah, hati itu karena kita tidak mau menerima kebaikan dari orang lain, tidak mau menerima masukan, tidak mau menerima kritik. Nah, menika alam nasyrah laka sadrak. Kanjeng Nabi menika mboten mekaten mawon. Tugas-tugas dakwahipun Kanjeng Nabi nggih menika kathah. Dan itu memberikan beban Nabi, Kanjeng Nabi. Ning kali Gusti Allah dipun entengaken. Alam nasyrah, diluaskan hatinya, diluaskan dadanya. Ngaten nggih. Kita pirsani, wa wada'na anka wizrak ayat kalihipun. Wa wada'na dan kami
telah menghilangkan angka darimu wizrok. Wizrok menika nek teng terjemahan menika beban. Nggih. Sakjanipun wizrok menika artosipun dosa. Nggih. Tapi kita pirsani Kanjeng Nabi menika mboten kagungan dosa. Tidak mempunyai dosa. Nek kesalahan wonten. Nek dosa menika mboten wonten. Masyaallah. Liyaghfirallahu laka ma taqaddama min dzambik. Nggih. Allah itu sudah mengampuni dosa-dosanya Kanjeng Nabi, masyaallah. Teng mriki wonten ingkang mboten kagungan dosa? Masyaallah. Nek wonten sik ngacung tak sukani arto. Masyaallah. Ndak ada ya Bapak Ibu sekalian nggih. Termasuk yang banyak ngomong ini yang banyak dosanya ngaten niki. Masyaallah nggih. Astagfirullahaladzim. Ngaten. Kanjeng Nabi itu tidak punya dosa karena setiap kesalahan menika dipun ampuni kali Gusti Allah. Nggih. Kanjeng Nabi nate wonten nggih kalau wingi teng surat Abasa melengos nggih wonten ada orang yang buta datang minta petunjuk kepada Nabi. Kemudian Nabi menika ngaten nika nggih melengos. Nika mawon sudah diampuni oleh Gusti Allah nggih. Nabi ugi nate mengharapkan madu minum nika menika dipun haramaken kali Kanjeng Nabi gara-gara istrinya itu tidak suka bau madu. Langsung dipun tegur kali Gusti Allah wonten teng surat At-Tahrim. Tidak boleh kamu mengharamkan apa yang dihalalkan oleh Allah. Madu menika rak halal. Ini kali Kanjeng Nabi dipun haram saya tidak akan pernah minum madu. Ngaten nika langsung dipun tegur wonten teng surat At-Tahrim. Nika ingkang ngaten-ngaten nika sampun dipun maafaken kali Gusti Allah. Dados mboten wonten dosanipun Kanjeng Nabi. Nggih, nika ingkang wizrok artosipun dosa. Artinya dosa. Kita pirsani. Wa wada'na anka wizrok, sudah dihilangkan, bukankah kami sudah menghilangkan bebanmu. Kanjeng Nabi menika bebane kathah Bapak Ibu sekalian nggih. Wonten tiang-tiang diajak masuk Islam boten purun nggih. Teng Thaif Kanjeng Nabi dipun lempari kali lare-lare ngangge watu. Masyaallah dipun lempari teng Thaif menika sampai berdarah menika nggih ujianipun dakwah ngaten nika Bapak Ibu sekalian. Dereng nggih sederek-sederekipun boten purun masuk Islam. Nggih, kados Abu Jahal niku rak pamanipun Abu Lahab, beban bagi Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Wa wada'na anka wizrak, dan kami sudah menghilangkan beban-bebanmu nggih. Kados pundi beban menika? Allazi anqadha dhahrak. Allazi yang anqadha memberatkan dhahrak punggungmu. Bapak Ibu sekalian, menawi tiang mikul beto barang menika rak teng pundak nggih. Teng pundak. Semakin banyak barangnya itu maka semakin berat. Nggih, semakin berat punggungnya nggih, semakin berat punggungnya. Ngaten. Tugas-tugas napa-napa mawon niku akan bisa memberatkan kita. Kalau itu naming dipikir kemawon ning mboten dilampahi. Nggih. Wonten tugas napa misalipun tugas napa nggih teng kantor napa teng pundi mawon nggih. Itu akan memberatkan kita kalau tugas itu naming dipikir kemawon ning mboten dilampahi, tidak dilaksanakan, itu akan semakin memberatkan punggung.
Punggung menika bahasa Arabipun dhuhr. Zuhrun menika punggung ngaten. Kalau kita berdiri pagi hari menghadap ke timur Bapak Ibu sekalian, mangke wonten matahari. Wonten matahari terus mangke matahari ini pun nginggil pas wonten teng nginggilipun kita haram untuk sholat. Tidak boleh untuk sholat. Begitu matahari ke barat sedikit, maka matahari itu akan mengenai punggung toh, sinar matahari ini pun misalnya kula madhep mriki ngaten nika, matahari ini pun mriki. Nah, matahari mriki ini yang disebut sebagai zuhur. Berasal dari kata punggung. Nah, dadi salat zuhur menika salat punggung aslinipun nika. Karena salat ketika matahari sudah mengenai punggung kita. Bapak Ibu sekalian yang dirahmati Allah Subhanahu wa taala, semua beban yang Allah berikan itu kepada Rasulullah sallallahu alaihi wasallam berat sangat. Kita nika dereng napa-napanipun. Kita itu belum apa-apanya dibanding dengan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Rasulullah menika tahajud menika wajib. Rasul menika tahajud menika wajib Bapak Ibu sekalian. Nek kita mboten nggih, mboten sunah kayak sare. Ya malah tidur nggih. Kita itu sunah, walaupun sunah utama banyak yang tidak melaksanakan. Nek Rasul menika wajib nggih. Jadi berat, lebih berat, dan tidak akan ada yang bisa melebihi keutamaan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam mboten saged Bapak Ibu sekalian nggih. Makanya bebannya itu sangat banyak. Wonten ing tafsir Qurtubi ingkang disebut Sadrak wau nika Kanjeng Nabi menika nate dipun belah nggih, dipun belah dodonipun. Ketika kami dalam sebuah hadis dikasampaikan ketika kami di sebuah tanah lapang, kemudian datanglah dua orang, satu menggandeng datunya, kemudian Rasulullah dibaringkan, dereng dados Rasul nggih nyuwun ngapunten, belum jadi Rasul, terus kemudian dibelah dadanya, kemudian diambil hatinya, lajeng dicuci ngangge air Zam-Zam, kemudian dikeluarkan hasad, dengki dan sebagainya dikeluarkan, kemudian dimasukkanlah kasih sayang, lajeng ditutup malih. Rasulullah ngendika menika mboten kraos, tidak terasa sakit, karena yang mengoperasi menika sanes dokter spesialis ning malaikat. Nah, dan tidak mengeluarkan darah. Tidak mengeluarkan darah mengaten nika. Nika ingkang disebut memasukkan kebaikan-kebaikan di dalam diri Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Para ulama tafsir ngendika itu bukan mukjizat namanya Pak Jamal. Itu namanya bukan mukjizat. Ya, itu bukan mukjizat, karena mukjizat ini kok sareng kali kenabian. Nggih. Sebelum kenabian namanya itu irhas. Wonten Pak Irhas nggih. Nah, kejadian istimewa yang diberikan oleh Allah kepada calon nabi. Kelebihan istimewa yang diberikan Allah kepada calon nabi itu disebut irhas. Kalau sudah jadi nabi namanya pun mukjizat. Nggih, namanya pun mukjizat. Para Bapak Ibu sekalian ingkang kula hormati. Jadi beban-beban Rasulullah itu sangat banyak, tapi kemudian dihibur oleh Allah Subhanahu wa taala. Kami itu sudah melapangkan dadamu, melapangkan hatimu. Yang semua beban itu memberatkan punggungmu. Ngaten nggih. Kita lajengaken Bapak Ibu sekalian. Wa rafa'na laka dzikrak. Wa rafa'na, rafa' menika diangkat, dan kami sudah mengangkat laka bagimu dzikrak. Penyebutan namamu. Dipun hibur dihibur Rasulullah sallallahu alaihi wasallam oleh Allah. Ngaten wonten ulama ingkang ngendika
Allah tidak akan menyebut dirinya kecuali nama Rasulullah nika wonten teng sampingipun. Allah tidak akan menyebut namanya kecuali nama Rasulullah Muhammad sallallahu alaihi wasallam wonten teng wingkingipun. Kalimat asyhadu alla ilaha illallah menika mboten kok namung niku tok, ning kedah wonten wa asyhadu anna Muhammadar Rasulullah. Nggih. Selalu kalau ada kalimat la ilaha illallah menika wonten Muhammadur Rasulullah. Ini diangkat nama Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Nggih. Baharyo azan asyhadu an la ilaha illallah. Tugi mriki mawon mboten wonten wa asyhadu anna Muhammadar Rasulullah niku wa rafa'na laka dzikrak, sedang mengangkat nama Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Masya Allah. Biasanya pun teng griya-griya teng masjid nama wonten Allah Muhammad. Nah, ngaten nika wa rafa'na laka dzikrak, sedang mengangkat. Allah telah mengangkat namamu. Masya Allah. Nama Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam menika istimewa Bapak Ibu sekalian. Karena piyambakipun menika kekasihipun Gusti Allah. Nama yang istimewa. Mboten kok manusia pertama Nabi Adam mboten. Mboten kok Nabi Ibrahim mboten. Mboten Nabi Isa. Ning pilihanipun Al-Mustafa. Al-Mustafa menika pilihan Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Masya Allah. Ingkang piyambakipun menika selalu mengkhawatirkan umatnya. Begitu piyambakipun badhe sedo menika, ummati, ummati, ummati. Bagaimana umatku? Bagaimana umatku? Bagaimana umatku? Karena piyambakipun sayang dumateng kita sedaya Bapak Ibu sekalian. Watir kalau kita menika mboten mlebet surganipun Gusti Allah. Rasulullah menika khawatir kalau kita menika mboten mlebet surga. Begitu diambil nyawanya sempat dialog kali malaikat Israel. Diketuklah pintu rumahnya Kanjeng Nabi. Assalamualaikum. Ditemuilah oleh Fatimah. Fatimah, siapa engkau? Saya tamu. Padahal malaikat Israel menika, saya tamu. Saya mau ketemu ayahmu. Ngaten nika. Mohon maaf, ayah sedang sakit. Nanti saja kalau ayah sudah sembuh. Fatimah ngaten nika. Nek teng griya panjenengan pripun? Tok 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 assalamualaikum. Sinten? Kula malaikat Israel. Cobi panjenengan badhe pripun ngaten nika. Ya Allah. Terus kemudian Fatimah ngendika kali nabi-nabi, ya ayahanda, ada tamu yang mau ketemu engkau, tapi saya bilang nanti saja kalau ayah sudah sembuh. Aja Kanjeng Nabi ngendika makaten Bapak Ibu sekalian, suruhlah masuk dia. Dia adalah malaikat Israel. Nangis Fatimah. Nembe ngertos nek niku malaikat. Ngoten nika. Lajeng wonten saderengipun dipun pundhut Gusti Allah. Nyawanipun menika dialog ya Allah. Salah satu dialog pun menika, bagaimana dengan umatku? Bagaimana dengan umatku? Kita Bapak Ibu sekalian ingkang dipun penggalih kali piyambakipun. Yang dipikirkan oleh Rasulullah itu adalah kita sedaya umatku, umatku, umatku. Masya Allah. Rasulullah menika mboten mikiraken piyambakipun, tapi mikirkan orang lain. Tidak memikirkan dirinya sendiri, tapi memikirkan umatnya. Masya Allah. Niku Rasulullah. Makanya Rasulullah itu mulia di hadapan Allah Subhanahu wa taala. Mulia. Nah, Bapak Ibu sekalian ingkang kula hormati. Mekaten. Kita lajengaken Bapak Ibu sekalian, fa inna ma'al usri yusran. Fa inna, maka sesungguhnya al usri yusran. Wonten sik tanglet Pak Jamal itu dibacanya yusron apa yusra? Ngaten nggih. Fa inna ma'al usri yusra. Inna ma'al usri yusra. Pikantuk kekalihipun menawi dipun waqafaken berhenti
Fa inna ma'al usri yusra. Kantuk menawi dipun wasolaken dibablasaken fa inna ma'al usri yusron inna ma'al usri yusra. Nah, kenging ngekalihipun dua-duanya boleh. Ngaten. Nika wau ayat ini adalah menurut Imam Asy-Syaukani nggih menawi mboten tepat. Karena kaum muslimin itu miskin-miskin yang masuk Islam. Orang miskin, orang yang masuk Islam itu adalah orang miskin saat itu. Nggih. Saat itu. Padahal nggih mboten. Wonten Abu Bakar ingkang kaya nggih wonten. Tapi ini adalah napa nggih? Sarana untuk menghina kaum muslimin saat menika. Kita pirsani Bapak Ibu sekalian. Saya tulis nggih ayatipun. Ada beberapa hal. Ayat gangsal. Kita hapus nggih. Fa inna ma'al usri yusra. Fa inna maka sesungguhnya ma'a bersama usri yusron. Kita pirsani ayat gangsal 5. Mangke teng ngandhapipun nggih sami inna ma'al usri yusron sami nggih. Kita pirsani Bapak Ibu sekalian. Maka sesungguhnya ma'a bersama al-usri kesulitan, yusron menika kemudahan. Pirsani kalimatnya menika bersama. Bersama. Kalau panjenengan kita sedaya wonten kesulitan, temriko menika wonten solusinipun. Wonten jalan keluaripun. Niku mesti mboten kok nek menawi bersama ngaten iki sareng. Mboten ngaten iki nek ngaten iki namine runtung-runtung. Bersama. Terus menika kesulitan, menika kemudahanipun sareng. Sareng. Nggih, sareng mboten kok ngarep mburi mboten. Nika sareng Bapak Ibu sekalian, dados nempel. Nggih. Dados menawi panjenengan kok saweg BT ini napa, Pak? Saweg sedih, saweg napa ngaten nika, mesti teng mriku menika wonten kemudahanipun. Wonten kemudahanipun. Kemudahanipun nika sareng, ma'a menika sareng. Mboten ngarep mburi mboten. Ngaten nggih. Dados ngarep mburi. Pokoke nek wonten napa-napa, aku kok urung iso bayar utang ngaten nika nggih. Sedih ta nika, niku namine usr. Nggih. Mesti wonten yusra. Mesti wonten setunggal, nggih. Ingkang angka kalih pirsani Bapak Ibu sekalian. Menawi temriki wonten alif lam menika artosipun menika sekedhik. Menawi wonten alif lam nika naminipun menika ma'rifah. Ma'rifah menika sekedhik. Ma'rifah. Griya, rumah. Rumah niku teng pundi-pundi wonten. Teng Donggelan Kauman wonten pinten? Kathah ngoten nggih. Tapi nek disebat rumah itu, rumahipun kathah mboten? Namung setunggal menika ngangge alif. Nggih. Dados kesulitan menika jumlahipun sekedhik. Kesulitan menika jumlahipun sekedhik Bapak Ibu sekalian, nggih. Cobi kita pirsani kemudahanipun. Kemudahanipun boten wonten alif lamipun. Berarti nika ingkang disebut nakirah. Nakirah menika tegesipun kathah. Oh, dados kesulitanipun menika sekedhik, solusinipun kemudahanipun menika sangat kathah. Saged dipun pahami teng mriki? Saged nggih Bapak Ibu sekalian. Niku sedaya mawon Bapak Ibu sekalian, sedaya mawon mekaten. Kita mempunyai kesulitan, napa-napa mawon punya masalah. Pundi tiyangipun ingkang mboten kagungan masalah teng mriki? Wonten.
Semua orang punya masalah, nggih. Semua masalah. Ning semua masalah menika mesti wonten kemudahanipun. Nika kesulitan. Nggih. Nika kemudahan. Nah, fa inna ma'al usri, maka sesungguhnya bersama kesulitan menika kathah kemudahanipun. Nah, ngaten nika. Nika mboten cekap ayat 5 mawon, ayat 6 sami. Inna ma'al usri yusra. Sesungguhnya bersama dengan kesulitan mangke wonten kemudahanipun ingkang langkung kathah. Pingkali disebataken wonten teng Al-Qur'an, Masya Allah Bapak Ibu sekalian. Lah, terus kita menika tidak usah galau. Tidak usah galau kalau kita menghadapi masalah. Karena Allah sampun janji ini pun pasti ada kemudahan, dan kemudahan menika jumlahipun langkung kathah daripada kesulitanipun. Nek kesulitanipun sithik, solusinipun, kemudahanipun langkung kathah. Masya Allah. Niku janjinipun Gusti Allah. Menika mang cepeng. Bisa untuk buat status WA. Itu niku. Nah, kita lanjutaken Bapak Ibu sekalian. Fa inna ma'al usri yusra, inna ma'al usri yusra. Fa idza faraghta fansab. Fa idza, maka apabila faraghta, kamu telah selesai melakukan sesuatu, fansab. Saya tulis gini, fansab. Beriki, fansab, fa nun sob. Nah, fa idza faraghta fansab. Maka apabila sudah selesai melakukan sesuatu, fansab, maka tingkatkanlah untuk lebih baik. Napa to mriko nggih? Nggih. Bapak Ibu sekalian ingkang kula hormati, sedaya apa saja yang sudah kita lakukan menika mangke bar rampung menika wonten pekerjaan berikutnya. Bibar salat subuh mangke wonten salat zuhur. Setelah salat zuhur nanti salat asar dan seterusnya terus mawon, boten rampung-rampung, boten tidak akan pernah berhenti. Tapi perintahipun menika fansab. Fansab menika menapa? Lakukan kembali ning langkung sae. Niku naminipun fansab. Olah napa sinten boten. Ingkang paring rezeki menika saking Gusti Allah. Nggih. Memang sarannya lewat toko, lewat kantor, lewat napa nggih tempeken dan sebagainya. Dados Bapak Ibu sekalian, nyuwun kita menika dumateng Gusti Allah mawon. Minta kita itu hanya kepada Allah saja. Nggih. Nanti nek tiyang menika ngoyak dunya, akhirat itu belum tentu akan dapat. Nggih. Tapi nek kita nika ngoyakipun akhirat, maka dunya nika badhe ngetuti. Nah, dunia itu akan mengikuti kalau kita mengejarnya itu mengejar akhirat Bapak Ibu sekalian. Dados dunia menika rak naming alit nggih. Dunia menika naming alit, naming sedilit, naming secuil. Wonten ulama ingkang mengendika dunia itu hanya separuh dari sayap nyamuk. Sayap nyamuk ya. Nyamuk nika sampun alit. Niku sayapipun ninggi separo. Niku dunya. Ning dunya. Dados dereng napa-napanipun Bapak Ibu sekalian, Masya Allah. Dereng napa-napanipun ingkang kathah di luar nyamuk menika nggih wonten pitik, wonten menapa ngaten nika. Masya Allah. Hanya mengejar separo sayap nyamuk, lupa tidak ibadah. Mboten salat,
mboten hubungan saya kali tonggo, mboten ibadah liya-liyanipun. Ya cuma dapatipun separuh mawon. Separuh menika mawon nggih rebutan tiyang sedonya. Rebutan Masya Allah. Imam Ali karamallahu wajhah nggih ngendika nyemplungke ngaten nggih nate kula nyemplungke driji teng laut. Lajeng dipun angkat kata Imam Ali, air yang nempel di jari ini adalah kehidupan di dunia. Lajeng air laut menika inggih menika kehidupan akhirat Bapak Ibu sekalian. Dados mboten wonten bandinganipun, tidak ada bandinganipun. Tiyang ngoyak ingkang teng mriki sedanten, ngoyak teng mriki nggih rebutan malih. Wonten sikut-sikutan kian wonten. Wonten si makan ingkang haram kian. Niki entokipun naming sementen. Ning ingkang luas menika mboten angsal. Nauzubillah min dzalik. Nah, wa ila rabbika farghab. Kedah wonten landasanipun iman dumateng Gusti Allah Bapak Ibu sekalian. Napa-napa mawon aktivitas kita menika kedah wonten niatipun dumateng Gusti Allah. Kita nyapu latar menika niatipun ibadah. An-nadzafatu minal iman misalipun nggih. Walaupun itu bukan hadis. Bersih itu adalah bagian dari iman. Nika nggih pikantuk ibadah. Dados napa-napa mawon niatipun ibadah dumateng Gusti Allah pikantuk kekalihipun. Masya Allah. Para Bapak Ibu sedaya ingkang kula hormati, masih berapa menit? Masih 8 menit nggih. Nggih. Para Bapak Ibu sekalian ingkang kula hormati, dados menika surat Al-Insyirah napa disebat ugi surat Asy-Syarh, napa disebat ugi surat Alam Nasyrah. Menika ayat atau surat yang napa nggih memotivasi kita umat Islam itu untuk bekerja dengan sangat baik, beribadah hingga ugi dengan kualitas yang terbaik. Saya napa nggih? Saya saya tambahkan dengan wonten teng surat Al-Mulk menika Gusti Allah menika paring setunggalipun petunjuk ingkang nami ahsanu amala. Nggih. Alladzi khalaqal mauta wal hayata liyabluwakum ayyukum ahsanu amala. Ahsanu amala menika napa? Ahsanu amala menika wonten tafsiripun kathah. Wonten tiyang kenapa Gusti Allah tidak menyebutkan aktsaru amala? Saakeh-akehe amal mboten. Ning ahsanu menika ingkang paling sae. Amal ingkang paling sae. Ingkang paling sae menika Imam Kesupe nyebataken ahlasahu ini kok ingkang paling ikhlas lan paling nuruti sunahipun Kanjeng Nabi nika ingkang disebut ahsanu amala. Masya Allah. Dados ingkang paling ikhlas panjenengan ikhlas menika ahsan. Ning wonten tutunanipun saking Kanjeng Nabi nggih sesuai dengan sunnah Kanjeng Nabi menika ingkang disebut ahsanu amala. Mboten aktsaru menika paling akeh. Mboten sinten mawon akan diuji yang paling banyak amalipun mboten. Ning ingkang paling sae amalipun nggih inggih menika paling ikhlas dan sesuai tuntunanipun Kanjeng Nabi menika. Masya Allah. Dados menika estu kita menika badhe dipun uji kali Gusti Allah liyabluwakum ayyukum ahsanu amala, akan diuji oleh Allah siapa di antara kita ingkang paling berkualitas amalipun, paling berkualitas. Nggih, dados ingkang paling sae. Dados menawi kita salat nika salat ingkang paling sae Bapak bisa Allahu Akbar paling sae. Mangke zuhur nggih mengkaten Allahu Akbar niki paling sae salat saya. Allahu Akbar paling sae. Ngaten niku kedahipun.
paling sae sedaya paling sae. Mboten kawaton salat. Wonten salat sing penting yo salat. Ngoten nika. Allahu akbar jenggelat salam sampun wis rampung ngaten nika. Kirang naming setunggal menit. Rak wonten nggih sok wonten ngaten nika masyaallah nggih. Nah terus kita kembali terus yang paling baik itu adalah yang dikersake oleh Gusti Allah. Yang paling baik, yang paling berkualitas napa amal-amalipun masyaallah. Nah terus mengatakan Bapak Ibu sekalian salah satu supaya kita salatipun nika sae kita nika kelingan pejah. Kita kelingan pejah. Mila para ulama riyin menika nempataken makam kuburan menika teng ngajengipun masjid. Ngajeng napa wingking nika? Wingking. Ngajeng napa wingking nika? Wingking. Maksudipun ngadep mriku maksudipun nggih. Ngadep pemakaman supados nek salat menika kelingan Allahu Akbar. Aku ki sesuk ajeng dadi ngaten niku Bapak Ibu sekalian. Niku ingkang bangun nika para wali songo. Ingkang bangun nika para wali songo. Masjid pundi-pundi mawon teng Jawi menika sami susunanipun. Wonten masjid wingkingipun makam, wingkingipun kauman. Teng Pekalongan, teng Tegal, teng pundi, teng Pemalang, teng pundi sami ngaten nika. Ingkang bangun menika wali songo rumiyin nggih. Wali songo nggih para ulama menika sae sanget. Terus kita kelingan nek salat enggak Allahu Akbar. Ojo-ojo salatku iki salat sing terakhir. Ngoten nika. Salat subuh kita niki sing terakhir. Mangke pun mboten salat malih, Pak. Pun mboten wonten kewajiban salat malih. Berarti mun lulus. Kewajibannya sudah dilaksanakan, Masya Allah. Menawi kita kelingan, kemutan bahwa ini adalah salat saya yang terakhir, mestinipun kita badhe salat ingkang paling sae. Allahu Akbar lah ngaten nika. Masya Allah. Para Bapak Ibu sekalian ingkang kula hormati, atas mekaten surat Alam Nashrah menika saya sangat kita cepeng untuk beramal yang paling bagus napa amal ibadah napa amal pedamelan nggih maksudipun profesional nggih niku kedah ingkang sae karena ini memotivasi kita untuk berbuat yang semakin baik terus menika. Makaten Bapak Ibu sekalian ingkang kula hormati, benjang insyaallah kita bahas surat At-Tin nggih nika sampun mlebet surat-surat pendek nggih. Surat-surat pendek. Mugi-mugi mawon mangke saderengipun Ramadan kirang pinten nggih. Mau menawi dugi Al-Bayyinah mau menawi nggih. Mangke Ramadan kita libur rumiyin. Mangke kita lajengaken bibar Ramadan insyaallah. Makaten Bapak Ibu sekalian ingkang kula hormati kita pungkasi kanthi waosan hamdalah lan doa kafaratul majelis. Alhamdulillahirabbil alamin. Subhanakallahumma wa bihamdika asyhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik. Aqulu qouli hadza astaghfirullahaladzim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.